reoke dilebokno le. Pakar pembarang wis nglumpuk bengi iki no ya. Ayo dadahe dilebokno maneh alon-alon no. Putra Jaya. Iya. Ho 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 ho. Iya. Ho ae hoi ae hoi ae hore ae iya. Ayo reoke dilebokno melayu le, reoke melayu le. Batas cepat terbatas. Ya, terima kasih. Yo. Ho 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 ho. Alon alon terwaton kelakon yo ha hey ha ha hey oh yo reok-reok dhewe karang lu desa dhewe oh entek-entekno dhewe Ambelas. Ayo. Yo. Lah. Ayo Mas Imam karang lo. Dicokot Kacang wi ayo Kacang wi. Iya, saya boroi Kacang wi. Yo. Ayo bakar pembarong kena hitung le bengi iki le. Ayo saya boro Putra Jaya le. Ya. Yo. Yo. Produksi Madein Padomasan Agung. Ya. Halo. Iya. Terwaton. Iya. Alon-alon iya. Iya. Iya.
putra Jaya le. Yo ya. Le. Ya. La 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 la. Le. Ayo putra Jaya. Yo. Ho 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 ho. Ya. Hey. Hey, oh, hey, oh, oh. Yeah. Oh. Putra Jaya, ayo berkibar sak laminyo, Mas Rendi ngakagungan. Yo, ini tanggal siji pindane darah kunir le kebonan alon alon. Oh, hey, oh, oh. Hei, dicacal kulo denger. Yo. Ayo wi. Yo. Ayo bakar pembarang bengi digoleki alon-alon dai. Belungan tuwek Alon teronton kelakon. Ayo mam, sing duwe kawasan Karanglo le, singo sejati ini Karanglo. Ya iku iki, ya. Kok tampil. Iya iki kok Lah iki jajale. sayembara. Ayo. Eno. Hey. 5 meter. Oh. Ayo, Tapi cara wong iki nyawer ngono ndak pati gemeter ngono lho. Ayo. Oh, Yo. Ayo Dut. Ada pembarong kelas berat. Ya. Ale, Berarti kancane. berat-berati kancane iki. Sopo iku le? Rapik Sopo? Dut. Ayo Dut sedut. Yo. Ayo Dut. Tangekno le. Wong Pasirian iki le. Ojo sembrono no. Ojo maneh reok no. Wingi bongkar kandang dideweni no. Hey. Hey. Tapi kandang marmut ya. Ya. Ojo maneh reok, bongkar kandang deweni kok. Tapi kandang terwelu no ya, kandang marmut ya. Ayo le, ndak tangi dhewe reoke le. Padha ae kandang. Ndak tangi Ayo, Le. dhewe reoke le. Enteno rek. Iya. La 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 la. Ora tangine wong ini. Ya. Dek wingi posyandu 70 kilo. Lah kok ndak tangi. Oh kena polio hari ini. Kena polio positif. Ada kentung Mahabharata. Ayo Kang Sanusi. Ayo Ger, belungan tuwek iki Ger. Pembarong terkenal no yo. Tapi cara baru disawer ya ndak pati gemeter. Sejabodetabek iki no, aja macam-macam no. Ayo isi. Oh. Tangono sih. Masih. Ayo Gak Cak Si. iso nyokot tetep tangi nek ngene. Percaya yang percaya ayo. Apa sih? Oh. Ayo papane sing tepat di sini. Posisi kurang tepat. Iya. Jampit.
Mas Agung. Jame sak srit ayo Jamprit. si. Ayo si. Apa cari Mas Agung? Jamprit. Opet. Ayo Casi. Ayo Casi. Tangeno si. Iya. Hore, oleh hadiah Ger. Ayo Ger. Oleh hadiah Ger. Yo. Yo. Ayo. Awas, awas, awas. Awas, ayo awas. Hei. Oh. Hei. Ayo le, masih belum tua sih rusuh iki Ger. Iya, iya. Wong Peto. Tabon Ger, wong Tabon. Perciyi le. Ayo kembarannya Joni jajalan nih gue le. Tanggal Betul. 500. Kembarannya Joni jajalan le. Tanggal 500 tak tambahi wis ini. Tapi coro wonge nyawer ngono ya gak pati geblek. Percaya le situ ini. Lo iku Loh, marine. tak nyawer jare ya? Marine si. Aduh, Marine si. aduh, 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 aduh. Iya, ojo kuatir, ojo kuatir. Percaya kalau siji. Iya. La la la. Oh. Iya iya iya. Hei. Ojo le openo. Ayo, Kuatir ora. Yo. Oh. Ih. Ya. Yeay. Oh. Yeay. Oh. Yeay. Ya. Yeay. Ah. Yeay. Ah. Yeay. Oh. Yeay. Ah. Ya. Loh. Ayo, ayo. Tang ngongkir. Tenar rek iki. Putra Jaya. Ayo le, oleh ono kancane le. Ya. Le. Ya. Ayo Putra Jaya. Ho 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 ho. Ya. Ya. Aus. Loi. Lo. Le. Ho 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 ho. Ya. Lo. Ya. Ayo Ger, oleh ono boloe Ger. Oh, oleh ono boloe. Sopo mang ayo? Dari Cawi, ayo Cawi. Eno, mobil CPM. Ayo, Cahaya Putra Manunggal Kacang Wi. Pingin jajal ngeleboni Batam Boyo bengingi ayo katuran. Yo. Ae, yo ae. Ho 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 ho. Yo. Le. Ayo. Ayo Sampun. dong. Sampun Mas Redi. Sampun. Iya. Tasih wonten sampun. Ayo no. Lah tasih wonten monggo katuran. Pinara. Iya. Ditangekno reo kele.
alon-alon. Ya. Sampun boten wonten. Ayo. Nek sampun ditangekno ditutup alon-alon. Iya. Ayo. Sampun boten wonten. Sayembara Putra Jaya. Iya, monggo Mas Riki. Ya Mas Riki. Ditutup alon-alon. Ya. Oh sampun. Ayo. Ayo, lek sampun ditangekno reoke ditutup alon-alon. Nggih. Ayo Kang Huri. Sampun Kang Kentung. Ayo dong. Tangekno ditutup alon-alon Kang Kentung. Iya. Ae. Oh. Ah. Ayo le. Tangekno dipungkasi alon-alone. Pamit kondur bengi iki Putra Jaya alon-alono. Kiri ki. Iya. Didik ki. Ayo momo. Ayo mo. Sik sanggup apa ndak momo? Ayo mo. Momo. Sampun mo. Ayo no. Ayo ki. Tangeno le. Masih bersama Putra Jaya, Mas Randy punya Jombang yang pindah tempat berbeda garang tunggu di rumahnya. Ayo. Anyaran tak seru tak banget anyaran ditangekno alon-alon dibungkasi alon tutup alon-alon iya Ya. iya Ye. lah. Sendu. Ayo ewang ngono tung. Iya. Ayo tung, ewang ngono tung. Iya lah. Kendala cokotane. Tutup iki, tutup no. Ya, dibuka si alon-alon nyai. Ya, ya, langsung cada. Ya. Baik, begitu tadi acara pembuka saking Putra Jaya. Ya. Dari awal sampai akhir pemilih wonten kerapatan utawi kelebutan saking keluarga besar Putra Jaya atas nama pimpinan Mas Randy pribadi nyuwun guging
samudra banget sami. Sugeng perpisahan para rawuh, sugeng pinanggihan malih. Wonten pedal saklintunipun matur gunging panuwun budayawan lumajang matur sepanuwun Ida Budaya Audio Mas saking Kedung Jajang nggih matur sepanuwun nggih. Akhir kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng perpisahan terima kasih Mas Wi. Iya. Yo. Yo. Ya. Imbauan nggih nika matur sepanuwun Mas Hendi nggih Ida Audio danipun Mas Irawan matur sepanuwun nggih menika imbauan yang merasa kehilangan kunci motor